Halo bosku, iki lagi order jagung manis. Ngopi masih. Jadi kresek no. Bakule wonge ayu-ayu, penontone iku sapa ndelok iki. Wah, provokator. Coba tuh anaknya oleh melu sodokku dhewe. Lah gitu San. Sapa anake Mang? Oleh melu. Sapa? Surya Mang. Nanti arek Mang. Jadi kresek udah disak no lho. Kul bakul. Oke, bakule ngene lincah e. Nanti Mak. Nanti. Walah kono ae kaya tiba lho kok Mak. Nanti yo ndelok bakulan ngarang lho wong tuwek iki mak iki.